majikan tua, sumangga ibu Mina bareng bapak Haji Din sekeluarga. Wong Banten, wong Banten nene, wong Banten, mumpung anak gambare, mumpung di shooting kamera anak kenang-kenangane, manjak ning dhuwur panggung. Ayo diajaki batur-batur orang apa orang bayar baik ya, gratis. Hormati wong Bangkir Kuning Sumangga. Ibu Mina bareng Bapak Jidi, majikan tua. Lamun are rumah tangga beberan, aja nganti awan bengi keluyuran. Bagi kesu batur mereka. Ibu Mina bareng Bapak Haji Din, amai si Pawong Banten, begatisan sampenan entok talake. Bulan rima mungetan kuis kudu Bos Bogor, kanggo wong tambah hormati sedulur mimi kuku mamaku, kanggo sapa Jemas, Mama Anum, mamanya Anum, wong endi Mama Anum, wong lo bener, Mama Anum wong lo bener, aduh mempangan Mama Kelema, wong lo bener, sungguh wong lo bener Mama Anum, Lara Ati. Wong lo bener Mama Ani, kesuwun Mama Ani, kanggo Nok Mina, majikan tua majikan nom. Wong Bangkir Kunir, kanggo Wa Eti Wanini, siwe kawasan Pindangan. Thank you.
tiga mampet telah Bumbanten begat bisa sampai nan entok talake wong Banten kulan rimbang sokatan kuis kudune kanggo wong Banten sapa maning aya wulan aya wulan wong Banten sayang aya wulan wong Banten aya wulan wong Banten aya wulan wong Banten nyiksani mati aya wulan aya wulan aya wulan aya wulan aya wulan aya wulan wong Banten aya wulan wong Banten aya